li hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa li hadrati ruhi Abahulil Albab Syekhun wa li hadrati ruhi Syekh Ahmad bin Syuaib An-Nasai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawalah balik Nas'ul Khatami niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'ul Khatami ku nyopot ali-ali inda duhulil khalai dalam nalikane mlebu WC. Abarana sapa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim an Said ibn Amirin an Hammamin an ibni Jurayjin an Zuhri an Anasin apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa rasul iku idza dakhala ing dalem nalikane mlebet sapa rasul al khala ing WC nazaa mangko nyopot sapa rasul khatamahu ing ali-aline rasul. Abadana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq kambana sapa al-Mutamir kala ngucap sapa al-Mutamir sami tukuru ingsun Ubaidullah ing Ubaidullah an Nafi'in an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibni Umar ittakhuda gawe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman ing ali-ali min zahabin saking emas wa ja'ala lan dadekake sapa Nabi fassahu ing mata utawa mripat ali-aline Nabi ana watuning ali-aline iku wau min kibalika fihi saking arah epek-epeke Nabi. Dadi matane watune kuwi ora ning dhuwur tapi ning pundi ning ngisor nempel ning endi niki arah epek fatahoda nuling gawe sapa nasu menungso khawatimah dhahabi ing ali-ali emas fa'al nuling buang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatamahu ing ali-aline Nabi wa qala lan dawu sapa Nabi la albasu aja la albasu ora nganggo ingsun hu ing khatam abadan ing dalem selawase wa alqala nibaake sapa nasu menungso khawati mahum ing pira-pira ali-aline nas. Abarana sapa Ismail bin Mas'udin kula ngucap sapa Ismail hadatsana sapa Khalidun an Ubaidillah an Nafi'in an Ibni Umar apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku itahoda gawe sapa Nabi khataman ing ali-ali min zahabin saking emas wa ja'ala lan dadekake sapa Nabi fassahu ing mata ali-aline Nabi mimma saking perkara yali kang nyandingi apa mah kafahu ing epek-epeke Nabi fatahoda nuling gawe sapa anasu menungso khawatima ing pira-pira ali-ali fatoroha nuling buang hu ing khotam sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa Nabi la albasura arep nganggo ingsun hu ing khotam abadan ing dalem selawase. Abaruna sapa Muhammad bin Abdullah bin Yazid kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Sufyanu an Ayyub bin Musa an Nafi'in an Ibni Umar kula ngucap sapa Ibni Umar kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi buang sapa Nabi hu ing khotam wala bisalan nganggo sapa Nabi khotaman ing ali-ali min warikin saking perak wana kosa lan ngukir Muhammadun Rasulullah ing lafal Muhammadun Rasulullah wa qala lan dawuh sapa Nabi la yang bahi ora prayoga ki ora apik liatin ketuwi wong siji apa ayan kusa yen toh ngukir sapa ahad ala naksi khatami ing atase kaya ukirane ali-ali ingsun hadza ya ikilah khatam. Jadi tidak boleh orang lain sama mengikuti Nabi sing ning endi moto ali-aline kuwi ana tulisan Muhammad Rasulullah karena itu khusus untuk Nabi, untuk stempel resmine Nabi. Suma ja'ala nuli ndadekake sapa Nabi fasahu ing mata utawa watu ali-aline Nabi fi batni kafi ing dalem jerone epek-epeke Nabi. Dadi ning jero. Barona sapa Muhammad bin Ma'marin kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Abu Asimin anil Ma'mari an
Ibni Ziyadin ya Ibni Ziyad. Kala ngucap sapa Ibni Ziyad, hadasana sapa Nafi'un an Ibni Umar, abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku bisa nganggo sapa Nabi khataman ing ali-ali min dhahabin saking emas salah sata ayamin ing dalem telu pira-pira dina. Falamma ra'anuling dalem semangsane weruh ing khatam sapa ashabu pira-pira kancane Nabi fasyat nuli terkenal apa khawatimu dhahabi piro-piro ali-ali saka emas faroman nuli buang sapa Nabi bihi kelawan khotam falanadri nuli ora ngerti kita ma ing perkara fa'ala kang gawe sapa Nabi summa amara nuli perintah sapa Nabi di khotamin kelawan gawe ali-ali min fiddatin saking perak fa amara nuli perintah sapa Nabi ayan kusa ing yen toh diukir fihi ing dalam khotam apa sing diukir apa Muhammadun Rasulullah lafal Muhammadun Rasulullah wa kana lan ana apa khotam iku fi yadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta mata sehingga tilar donya sapa Nabi wa fi yadi Abi Bakrin lan ing dalem kekuasaane utawa tangane Abu Bakar hatta mata wa fi yadi Umar lan ing dalem tangane Umar hatta mata senggo mati sapa Umar wa fi yadi Utsman lan ing dalem tangane Utsman sita sinina ing dalem 6 pira-pira tahun min amalihi saking kekuasaane Utsman jadi mung 6 tahun dinggo Utsman falamma kathurat nuli ing dalam semangsane wakeh alaihi ngatasi Utsman apa al-kutubu pira-pira surat bafa'a mungko ngwehake sapa Utsman hu ing khotam ila rajulin maring wong lanang minal ansor saking sahabat ansor fakana nuli ana sapa rajul iku yahtumu gawe ali-ali sapa rajul bihi kelawan khotam fakharaja nuli metu sapa al ansoriyu sahabat al ansor ila qalibin maring sumur li Utsmana kang tetep kedue Utsman fasakota nuli tiba apa khotam faltumisa nuli digoleki apa khotam falam yujad nuli ora ditemu apa khotam. Jadi bar digawa Utsman karena banyak surat yang harus distempel kuwi dipasrahke karo sahabat Ansor. Landelalah malah ali-aline kuwi ceblok utawa apa tiba ning jero apa sumur digoleki ora ketemu. Fa'amara nuli perintah sapa Utsman iku mau bi khotamin kelawan gawe ali-ali mis lihi kang nyepadani khotam sing ana persis karo nggone Nabi. Wana kosalan ngakon ngukir sapa Utsman fihi ing dalam khotam Muhammadun Rasulullah ing lafal Muhammadun Rasulullah. Aparna sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Abu Awanata an Abi Bisrin an Nafi'in an Ibni Umar abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku itahoda gawe sapa Nabi khotaman ing ali-ali min zahabin saking mas wa kana lan ana apa fasuhu motone khotam iku fi batni kafi ing dalem jerone epek-epeke Nabi fatahoda nuling gawe sapa anasu menungso khawatima ing pira-pira ali-ali min zahabin fatorhan nuling buang ku ing khotam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatarohan ulim buang sapa nasu menungso khawati mahum ing biro-biro ali-ali nenas watahodalan gawe sapa Nabi khotaman ing ali-ali min fiddatin saking perak fakana nuliono sapa Nabi iku yahtimu nyetempel sapa Nabi bihi kelawan gunakake khotam walayal basulan orang nganggo sapa Nabi hu ing khotam al-jalajilu iku kerincingan ngerti nggih kerincingan sing kerincing kuwi lho jenenge al-jalajil. Aparana sapa Muhammad bin Utsman bin Abi Sufyan al-Thaqafi min waladi Utsman bin Abil As saking anake Utsman bin Abil As. Kala ngucap sapa waladi Utsman. Hadasana sapa Ibrahim bin Abil Waziri. Kala ngucap sapa Ibrahim. Hadasana sapa Nafi bin Umar al-Juhami an Abi Bakr bin Abi Syaikhin. Kala ngucap sapa Abi Bakar. Kuntu ana ingsun iku jalisan wong kang lungguh. Ma'a salimin ing dalam sartane salim famarra nuli lewat bina ing dalam ketemu kita sapa rokbun untan-untan li ummil banini kedua ummil banin ma'hu kang iku tetep ing ngatasé ma'hum kang iku tetep sartane dalam sartane rokbun
ajrosun utawi pira-pira lonceng. Ajrosun utawi pira-pira lonceng. Fahaddatsan nulin critani Nafi'an ing Nafi' sapa Salimun Salim an abi saking bapake Salim anan nabi yang sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi la tashabu aja ngancan la tashabu ora ngancani sapa al malaikatu malaikat rokban ing ontan-ontan makhu kang iku ing dalem sartane rokban julun utawi kerincingan. Dhisik kan mesti ana lonceng iku kan dicantelke ning endi ning hewan kayak kene kan di kucing utawa apa sapi, wedhus, terus apa neh ning unta. Lah untan-untan kuwi dhisik kan numpake apa unta. Lah untane kuwi ana loncenge utawa ana kerincingane. Lah kuwi Nabi ndawuhake la tasabul malaikatu rokban ma'hum julun. Kam ing pira tara weruh sira ma'a haulai ing dalem sartane mengkono lah rokban minal juljuli saking kerincingan. Abarana sapa Abdurrahman ibnu Muhammad ibni Salamin atur susiyu kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yazid ibnu Haruna kala ngucap sapa Yazid ambana sapa Nafi ibnu Umar al Jumahiyu an Abi Bakr ibni Musa kala ngucap sapa Abi Bakar kundono sapa ingsun iku ma Salim ibni Abdillahi fadasan nulin ceritani sapa Salimun Salim an Abi saking bapake Salim ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi la tashabu ngancani sapa al malaikatu malaikat rufqatan ing rombongan fiha kang iku ing dalem rufqah julun utawi kerincingan. Abarana sapa Muhammad bin Abdullah bin al-Mubarak kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Hisam al-Mahzumi kala ngucap sapa Abu Hisam hadasana sapa Nafi bin Umar an Bukair bin Musa an Salimin an abihi rafa'a was marfu'ake sapa abihi hu ing hadis kala ngucap sapa abihi la tasabura ngancani sapa al malaikatu malaikat rufqatan ing rombongan fiha kang iku ing dalem rufqah julun utawi kerincingan. Abarana sapa Yusuf bin Sa'idin ni muslimin kala ngucap sapa Yusuf hadasana sapa Hajjajun an ibni Jurayjin kala ngucap sapa ibni Jurayj abarana sapa Sulaiman nuknu babaihi Maula ala Naufalin ya budak pemerdekane keluargane Bani Naufal. Apa ana Ummu Salamah sedene Ummu Salamah ya jan Nabi ya garwane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kolat ngucap sapa Ummu Salamah sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawa sapa Rasul la tadkhulu ram mlebu sapa al malaikatu malaikat baitan ing omah fihi kang iku ing dalem bejul julun utawi kerincingan wala jarosun lan ora lonceng wala tasabulan rangancani sapa al malaikatu malaikat rufqatan ing rombongan fiha kang iku ing dalem rufqah jarosun utawi lonceng. Dadi omahmu aja kaya kerincingan utawa lonceng. Biasane ning nggon lawangan kan ana kerincingane utawa loncenge ngono kuwi. Kuwi ora gelem mlebet malaikat ning omah sing ana kaya ngonone. Abarana sapa Abu Quraib bin Muhammad bin Ala ya Muhammad bin Ala kala ngucap sapa Abu Quraib hadasana sapa Abu Bakr bin Ayyashi kala ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Abu Ishaq an Abil Ahwasi an abihi kala ngucap sapa abihi kundono ingsun iku jalisan wong kang lungguh inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Faro'an nuli mirsani sapa nabi ni ing ingsun rafasiyabi ing pakaian sing amoh Rafasiyabi ing amohe pakaian to amohe pakaian sing amoh. Fakolan nuli dawuh sapa nabi ala kauna ta iku keduwe sira malun utawi bondo. Kultu ngucap ingsun na'am nggih ya Rasulullah duh Gusti Rasul min kulil mali saking saben-saben bondo. Kala dawuh sapa nabi fa idza ata mongko ing dalem nalikane paring ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah malan ing bondo fal yura mongko becik ditingali apa asarhu labet-labete mal alaika ngatasé sira iki digaris bawahi fa idza antaqallahu malan fal yura asarhu alaika kowe nek duwe bondo sing akeh ya anggone nikmati bondo rasa syukure kuwi ya dinikmati pakaian sing apik motor sing apik mobil sing apik rokok ya sing apik aja kaya wong tipis ngono kuwi bondo akeh kok ora gelem ngetokke nikmate rasa matur suwun iki lho
idza ataka wa humalan falyura atharu alaika. Wujud rasa nikmate nyukuri bondo sing akeh kuwi diketokke. Ya pakaiane sing apik, tite akeh nggo pakaian sing compang-camping, isih tambal-tambalan. Wis suwek-suwek ngono kok isih dienggo. Kuwi ngetokke nek ora duwe apa rasa syukur wong bondo sak pirang-pirang iki lho. Sapa iki wau bapake Abil Ahwas kuwi nganggo pakaian sing amoh. Terus dilokke Nabi, ala kamalun. Lha kuwi ndek bondo ta ora? Naam ya Rasulullah, nggih min kulil mali, bondone kula sak pirang-pirang. Didangu dening Nabi, fa idza ataka wa humalan falyura atharhu alaika. Kowe nek duwe bondo sing akeh ketokke wujud rasa syukurmu ning bondo sing akeh kuwi diketokke. Diketokke, dite akeh ya wani udute sing enak. Dite pas ora akeh ya wis anane penting apa udut. Sing ngono to. Abaruna sawa Ahmad bin Sulaiman kala ngucap sapa Ahmad. Hadasana sapa Abu Nuaimin. Kala ngucap sapa Abu Nuaim. Hadasana sapa Zuhairun an Abi Ishaq an Abil Ahwasi an Abihi. Apa ana husnune Abi iku atataka sapa Abihi an Nabi ing Nabi fi thawbin ing dalem pakaian dunin kang elek utawa sing ngasor. Jadi pakne Abi Ahwas ki sowan ning Nabi nggo pakaian sing elek. Faqala nuli dawuh lahu maring Abihi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaka ana ta iku kedue sira malun utawi bondo. Duwe bondo ta ora kowe? Duwe ta ora? Kala ngucap sapa Abihi, "Na'am nggih, min kulil mali saking saben-saben bondo." Kala dawuh sapa Nabi, "Min ayil mali saking endine bondo." Kala ngucap sapa Abil Ahwas, "Qad ata." Teman-teman paring ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah minal ibili saking unta wal ghanamilan wedhus wal khaili lan jaran warroki lan budak. Bondone kula akeh Nabi. Cara ibil cara saiki ya truk gedhe wong unta kuwi gawe apa momot barang-barang apa abot. Kula yo gadah unta kathah duwe apa wedhus yo duwe apa jaran. Jaran cara saiki ya kendaraan pribadi. Kula yo duwe budak sak pirang-pirang. Lah ngono kok terus ora gelem ngetokke nikmati. Lah cara wong saiki ya bondone akeh, tanahe sak pirang-pirang, asete sak pirang-pirang, investasine akeh. Ngono kok malah tampilan biasa wae. Wi cara Nabi malah diseneni. Kolang nuli dawuh sapa Nabi fa idza ata nuling dalem nalikane paring ka ing sira sapa Allah Gusti Allah malan ing bondo. Falyura mongko becik didelok alaika ing atase sira apa atharu nikmatillahi labete nikmate Allah wa karomatihi lan lomane Allah iki lho garis bawahi. Gen dalil kowe nek nggo pakaian sing apik kuwi wujud apa syukur, ngetokke mobilmu sing apik kuwi wujud syukur, ngetokke montormu sing apik wujud syukur nikmate Allah. Dadi aja mbok kira wong sing ngetokke ngono kuwi ora ana dalile, ana dalile iki lho. Oh, sing ngongkon sapa Nabi pices ngono ya sing apik pices muatal ngono isa dienggo wae. Wong dit sak akeh ya pices wis muatal ngono isa dienggo terus. Cara Nabi lha kowe ora ndit apa ora duwe pices ngono isa dienggo. Sareng wis suwek-suwek ngono kok ya isa dienggo wis ngeper-pereake pol kok ya isa dienggo. Kowe cara Nabi kon ngetokke wujud nikmate syukure maring bondone Gusti Allah kuwi toke, cuma lah diumpetke. Ya sesuai lah tampilanmu ki sesuai karo kemampuanmu ngono kuwi. Bondomu akeh ya tampilo sesuai bondomu ngono kuwi. Dzikrul fitrati iku nutur kesuciane Islam. Amarane sapa Ibnu Sunnati, qiraatan hale diwacake langsung kala ngucap sapa Ibnu Sunnati. Hadasana sapa Abu Abdurrahman Ahmad bin Syu'aib bin Ahmad bin Syu'aib. Abu Abdurrahman niki sinten Imam Nasa'i. Lafzon ing lafal kala ngucap sapa Abu Abdurrahman amba'ana ing lafal amba'ana. Amba'ana sapa Muhammad bin Abdul A'la kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Al-Mu'tamir wa Al-Mu'tamir iku Ibnu Sulaiman. Kala ngucap sapa Ibnu Sulaiman, sami itu kurung ingsun Ma'maran ing Ma'mar. An Zuhri an Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah. Kala ngucap sapa Abu Hurairah. Kala dawuh lima ring ingsun.
sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khamsun utawi 5 iku minal fitrati saking kesucian Islam. Sing pertama qasus syaribi yo ngetoki bringos. Bringosmu aja dingudawa. Pemene kok nganti nyabrang lambe. Wanat full ibtilan bubuti wulu kelek wis diresiki aja nggampreng mari kecut ngono malahan. Wataklimul adfari lan ngetoki pira-pira kuku aja dingudawa-dawa. Diketoki sarang kuman kuku dawa ngono kuwi. Aja nganti punjul 40 dina. Wal istihdadu tanulan khitan utawa sunat. Istihdad ya padha. Wa ifa'ul lihiyati lan ngumbar jenggot. Bringose dikendhaleni aja dawa-dawa. Abarona sapa Ubaidullah ibnu Sa'idin kula ngucap sapa Ubaid. Hadasana sapa Yahya an Ubaidillah kula ngucap sapa Ubaidillah. Abarone sapa Nafi'un an Ibnu Umar. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, afu ngentelenano sapa sira kabeh asyawari ing pira-pira bringos. Wa afu lan ngumbara sapa sira kabeh alliha ing jenggot. Hal kuru sisibyani iku gundul pira-pira sirahe bocah cilik. Abarana sapa Ishaq bin Mansurin kula ngucap sapa Ishaq kambana sapa Wahb bin Jaririn kula ngucap sapa Wahab hadasana sapa Abi kula ngucap sapa Abi sami itu krungu ingsun Muhammad na Abi Yaqub ing Muhammad bin Abi Yaqub yuhati soalan ceritane sapa Muhammad an Abdillah bin Ja'farin kula ngucap sapa Abdillah amhala aweh waktu tunda cara makna dhisik niku cerantekake. Amhalan cerantekake utawa memberi waktu tunda. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Ja'farin ing keluargane Ja'far. Salah satan ing dalem 3 dina ayak dia ing yen toh nekani sapa nabi hum ing ala Ja'far. Faqala nuli dawuh sapa nabi la tabku aja nangis sapa sira kabeh ala ahi ing atase dulur ingsun bakal yaumi ing dalem sakwise kilah dina. Sumangkala nuli dawuh sapa nabi ngundangno sapa sira kabeh ilaya maring ingsun bani ahi ing banine dulur ingsun faji anu li ditekakake sapa bina kita kaanna kaya dene setuhune kita iku afruhun anakan manuk. Nah, sah cilik-cilik carane ya piyik-piyik ngono kuwi. Utawa afruhun iku maknane piyik ya anak manuk ngono kuwi. Fangkala nuli dawuh sapa nabi, ngundangno sapa sira kabeh ilaya maring ingsun. Al khilla ko ing pira-pira tukang cukur. Fa amaron nuli perintah sapa nabi bihal kiru usina kelawan motong gundul pira-pira rambut sirai kita. Muhtasarun hadal hadis iku muhtasarun diringkes. Likrunah yiku nutur lalangan ayah luka saking yen toh dicukur gundul apa ba'du sya'ri sebagiane sirah apa ba'du sya'ri sobi sebagiane sirah bocah cilik wayu terakulan ditinggal apa ba'duhu sebagiane sya'ri sobi sing di sebagian digundul sing liyane ora digundul kaya potongan model mangkok ngono kuwi. Kene entek dhuwure isih. Ngene dilarang. Utawa potong apa kuncung ngono kuwi. Abarana sapa Ahmad bin Abdan kula ngucap sapa Ahmad. Ambana sapa Hamadun kula ngucap sapa Hamad hadasana sapa Ubaidullah an Nafi'in an Ibnu Umar. Apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nahanya ke sapa Nabi anil qazai saking potong kuncung utawa potong batok ngono kuwi. Sing sebagian dinteki digundul sing sebagian rambutnya disehke. Abarane sapa Ibrahim bin Hasan kula ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Hajjajun kula ngucap sapa Hajjat kula ngucap sapa Ibnu Jurayjin abarane sapa Ubaidullah an Nafi'in ana husnul Nafi' iku ngabarake sapa Nafi' hu ing Ubaid anahu setuhune Nafi iku sami krungu sapa Nafi Ibnu Umar ya kula hal ngucap sapa Ibnu Umar sami itu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yang hal nyegah sapa Nabi anil qajai saking potong
kuncung utawa potong batok ngono kuwi. Ambarana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq ambana sapa Muhammad bin Bisrin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Ubaidullah an Umar bin Nafi'in an Nafi'in an Ibnu Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adil qazai saking potong batok utawa potong kuncung. Abarana sapa Muhammad bin Basyarin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Ubaidullah kala ngucap sapa Ubaidullah. Abarana sapa Umar bin Nafi'in an Nafi'in an Ibnu Umar apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nah nyegah sapa Nabi anil qazai saking potong kuncung utawa potongan batok. Ittikhadul jumati iku ngingu rambut gondrong. Nak jumah iku tekan di pundak, nak lumah iku tekan sak ngisore iki apa kuping. Jadi aja mbok kira wong gondrong ngono kuwi ora ana adise ana. Abarana sapa Ali bin Husaini an Umayyah bin Khalidin an Syu'bata an Abi Ishaq anil Bara'i kala ngucap sapa Bara kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rojulan wong lanang maryuan kang semedengan marbu ora ya nggih bak nggih marbuan kang semedengan aridhoma kang ombo dodone niku membidang benaman kibai ini kang ing dalem antarane pundak lorone Nabi. Dadi Nabi niku dedeg dhuwure niku ya semedengan dodone niku membidang kasulihiyati tur ketel jenggote taklung luhurake hu ing Nabi apa khumratun werna abang. Jadi jenggote kuwi warnane napa abang. Jumatuhu utawi rambut gondronge Nabi iku ila syahmatai udhunaini tumeka godhong kuping loro niki lho. Iki kan daun telinga. Indonesia niki apa jenenge daun telinga. Lha kuwi syahmatai udhunain iku ya daun telingane Nabi niku. Lakotro aitu yakti teman-teman weruh ingsun hu ing Nabi fi khulatin ing dalem pakaian hamro kang abang. Maro aitu kang ora tau weruh ingsun ahsana ing perkara sing luwih bagus minhu tinimbang Nabi. Dadi Nabi pakaiane ya ora putih terus, ya kadang nganggo pakaian apa sing abang. Tapi sunai Nabi niku pakaian sing werna apa putih. Abarna sapa Hajib bin Sulaiman an Waqi'in an Sufyan an Abi Ishaq anil Bara'i kula ngucap sapa Bara maro itu ora weruh ingsun min limatin saking wong kang duweni rambut gondrong asana kang luwih bagus fi khulatin ing dalem pepaes min Rasulillah tinimbang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walahu lan iku kedua Rasul sakrun utawi rambut yadribu kang tutuk apa sakrun man kibahi ing pundak lorone Nabi kepiye. Rambutmu nek ora apik digondrongke ya luwih apik ora usah digondrongke. Wong tau ana sahabate Nabi sing dilokke kuwi rambut kok weleke kaya ngono. Langsung dipotong padahal Nabi ora ngangkon apa motong. Ya didelok dhewe kira-kira kuwi rambutmu ki model piye. Nek modele apik ngono ya ora apa-apa. Ya nek riwuk ngono kuwi ya malah medeni bocah cilik to ngono ki. Cah cilik malah wedi rambut riwuk-riwuk gondrongke ngono ki. Kuwi ning rambuté ya iso gawe ngumpet bareng-bareng perkara-perkara. Ngumpet ke rokok, ngumpet ke korek iso ngono ki. Abarana sapa Ali bin Hujrin kala ngucap sapa Ali ambana sapa Ismailu an Humaidin an Anasin kala ngucap sapa Anas kana ono apa sakrun Nabi rambuté Nabi sallallahu alaihi wasallam
iku ilanis fi udunaihi tumeka separone kupinge Nabi. Abarana sapa Muhammad bin Ma'marin kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Hibban kula ngucap sapa Hibban hadatsana sapa Hammamun an Qatadah an Anasin apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Nabi iku yadribu tutuk apa sa'ruhu rambute Nabi ilaman kibehi tumeka pundake Nabi. Iki zaman dhisik kehormatan iku gawene wong lanang ketika gundul kuwi malah dianggap wong nakal. Nah saya kira kuwalik. Wis kuwalak-walike zaman ya sing ngono kuwi. Dadi kula njenengan ora usah kaget karo sing jenenge walak-walike zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Taskinu sa'ri iku njungkati rambut. Anak jungkatan kuwi nak melu Nabi kuwi nak jungkatan aja ngger dina. Ya arang-arang, rong dina pisan utawa 3 dina pisan. Abarana sapa Ali bin Khosramin kula ngucap sapa Ali, ambana sapa Isa Anil Auza'i an Hasan bin Atiyata an Muhammad bin Munkadiri an Jabir bin Abdullah an Usman Jabir. Iku kula ngucap sapa Jabir atatakona ing kita sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karo anu limersane sapa Nabi rajulan ing wong lanang sa'irur ra'si kang rewek-rewek rambute. Mangkola nuli dawuh sapa Nabi amaya jidu ana ta ora nemu sapa hadza ikilah rajul ma ing perkara yusakinu kang iso ngatur dalam arti ya iso nenangake njungkati yusakinu kang iso njungkati sapa rajul bihi kelawan gunakake masak rahu ing rambuté rajul kuwi wong ora duwe jungkat ngono kuwi amaya jitu hadza ma yusakinu bihi sa'ruhu lha kuwi wonge ora duwe jungkat ora rambute kaya ngono. Abarana sapa Amr bin Aliin kula ngucap sapa Amr hadatsana sapa Umar bin Ali bin Mikdamin kula ngucap sapa Umar hadatsana sapa Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Al-Munkadiri an Abi Qatadah kula ngucap sapa Abi Qatadah kana ta lahu iku keduwe Abi Qatadah apa jumatun rambut gondrong zahmatun kang juwok ngerti nggih ngene iki lho. Fasala nuli takon sapa Abi Qatadah rambute gondrong ning ora medun malah apa juwak ngono kuwi. Fasala nuli takon sapa ki mau Abi Qatadah sing rambute gondrong ning malah juwak ngono kuwi. Nabi yang Nabi wa amaro nuli perintah sapa Nabi hu ing Abi Qatadah ayuh sina ing yen tok bagusake sapa Abi Qatadah ilaiha maring jumah ya rambute dirapikke aja nganti riwek nganti ngono kuwi malah medeni wong. Wa ayyata rajala lan yen tok jongkatan sapa Abi Qatadah kula yamin ing dalem saben-saben dina ngono kuwi sing rambute ngono kuwi ya jongkatane ngger dina ben rapi. Farqu sya'ri iku biak rambut utawa nyigar rambut. Farqu maknane pisah ki ya rambute di apa cara saya dibelah tengah ngono kuwi. Abarana sapa Muhammad bin Salamah kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Ibnu Wahbin an Yunus an Yuhri an Ubaidillah bin Abdillah an Ibnu Abbasin abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasul iku yasdulu nglembrehake sapa Rasul sa'rahu ing rambuté Rasul. Ketika kuwi rambute hanya satu yasdulu sa'rahu ya hanya satu arah ngono kuwi arah nengen dilembrehake wa kana lan ana sapa al musyrikuna biro-biro musyrik iku yafrukuna padha belah sapa musyrik su'urahum ing biro-biro rambuté musyrik wa kana lan ana sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu seneng sapa Rasul muwafaqata ahli kitab ing nocoki ahli kitab. Ahli kitab iku sapa wong Nasrani fima ing dalem perkara lam yukmar kang durung diperintahake fihi ing dalem apa bisa ing suwi-wiji suma farakon ulim nyigar tengah atau biyaake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dzalika ing dalem sawise mengkonolah ma lam yukmar bihi bisain mergo piurung diperintahke
Atarujulu iku jongkatan. Abarana sapa Yaqub ibnu Ibrahim, kala ngucap sapa Yaqub, hadasana sapa Ibnu Ulayyata, anil Jurairi, an Abdullah ibni Buraidah, apa ana rajulan sune wong lanang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yukalu diucapake lahu maring rajul sapa Ubaidun Ubaid. Kala ngucap sapa Ubaid, inna Rasulullah istune Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa nabi ku yen nyegah sapa nabi an kasirin saking perkara sing akeh minal irfahi saking ngepenakake awak. Suila ditakoni sapa Ibnu Buraidah anil irfahi saking lafat irfah. La irfah iku maknane apa? Kala ngucap sapa Ibnu Buraidah minhu saking maknane irfah iku at-tarajulu ya jongkatan. At-tayamun iku dhisikake bagian utawa sisih tengen fitarajuli ing dalam jongkatan. Abarana sapa Muhammad bin Abdullah alang kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Khalidun kula ngucap sapa Khalid hadatsana sapa Subah kula ngucap sapa Subah abarane sapa Al-As'asu kula ngucap sapa As'as sami itu kurung ingsun abi ing bapak ingsun hadis soalen ceritane sapa abi an Masrukin an Aisyata wa dzakara lan nutur sapa Masruk anna Rasulullah ing sunne Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa nabi iku yuhibu seneng sapa nabi at-tayamuna ing dhisikake sisah utawa bagian kiwa mastato ing dalam selagine mampu sapa nabi fituhurihi ing dalam sesucine nabi wa tana ulihilan nganggo sandale nabi wa tarajjul hilan jungkatane nabi. Al-amru iku perintah bil hidrobi kelawan gunakake semir. Abarana Ishaq bin Ibrahim, kala ngucap sapa Ishaq, hadasana sapa Sufyanu, an Yuhri, an Abi Salamah wa Sulaiman bin Yasarin, anahuma satuhune Sulaiman karo Abi Salamah, iku sami'a krungu karo sapa Abi Sulaiman karo Salamah, Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah. Yuhburu hal ngabarake sapa Abu Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawa sapa Nabi, innal yahuda sadene wong Yahudi wa Nasara lan wong Nasrani iku yasbuhuna orang nyemir sapa Yahud wan Nasor. Dalam arti ki nyemir apa jenggot. Fa khalifu nuli bedanana ta nulayanana sapa sira kabeh hum ing Nasor wal Yahud. Abarana sapa Muhammad bin Abdullah ala kala ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Khalidun wa huwa utawi Khalid iku Ibnul Harits. Kala ngucap sapa Ibnul Harits hadatsana sapa Azratu wa huwa tawi Asrah iku Ibnu Tsabitin an Abi Zubairi an Jabirin kala ngucap sapa Jabir utia ditekani sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Abi Quhafah kelawan Abi Quhafah barok suhu hale utawi sirai utawa rambut sirai Abi Quhafah walih ya tuhulan jenggote Abi Quhafah iku ka anahu kaya setune Abi Quhafah iku suhomatun wah-wahan sing warnane putih. Dalam arti wis wanen rupuk jenggote wis wanen putih kabeh terus apa mau rambut sirai ya putih kabeh ka'anahu suhamah kaya wah-wahan sing warnane putih. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam hayru ngowahana sapa sira kabeh au ihlibu tawa nyemira sapa sira kabeh. Iki perintah nyemir iku rambut sing wis apa sing wis wanen. Rambut sing wis wanen ora sing durung wanen. Aja salah tompo. Wan iku nek cara Nabi wan iku tidak boleh dijabuti, ning diowahi wernane. Tapi aja nganggo werna napa ireng. Nganggone nek ora abang ya napa kuning. Tasfirul lihiyati iku nyemir warna kuninge jenggot. Kita tapi nek gawene wong Indonesia kuwi hal sing urung lumrah, tapi nek gawene wong Timur Tengahan mriku hal lumrah jenggot iku warnane nek ora abang ya warna apa kuning. Ora liya kuwi ana perintahe. Dadi jenengan aja maido, sing maido malah randing ilmu ngono kuwi. Sing kok paido jebul wong sing ngalim. Abarane sapa Yahya bin Hakimin. Kadang sing maido kuwi malah kok kon sok-sokan luwih ngalim daripada sing dipa itu. Wong kocluk ngono kuwi.
wong ruwet-ruwet. Habarana sapa Yahya bin Hakimin kula ngucap sapa Yahya hadasana sapa Abu Qutaibah kula ngucap sapa Abu Qutaibah hadasana sapa Abdurrahman bin Abdullah bin Dinarin an Zaid bin Aslama an Ubaidin kula ngucap sapa Ubaid ra'aitu warung ingsun Ibnu Umar yusafiru halanya mer kuning sapa Ibnu Umar lihiyatahu ing jenggote Ibnu Umar fakultu nuli ngucap ingsun lahu maring Ibnu Umar fi dzalika ing dalem mengkono lah yusafiru lihiyatah. Kala nuli ngucap sapa Ibnu Umar ra'aitu warung ingsun nabi ing nabi yusafiru halanya mer kuning sapa nabi lihiyatahu ing jenggote nabi. Suatu ketika Ibnu Umar wi ditekani karo sapa iki Zaid bin Aslam. Delalah wi Ibnu Umar iku gek nyemir jenggote warna apa kuning. Lho jenengan nyemir jenggot ngono ki piye maksude? Lah aku kuwi ra'aitu nabiyya yusafiru lihiyatahu. Aku ki nglakoni ora sembarangan, aku ya weruh nabi nyemir jenggote warna kuning. Tasfiru lihiyatiku nyemir kuningnya jenggot bil warisi kelawan minyak waris wa za'faron lan minyak za'faron. Ambarana sapa Abdatu bin Abdurrahim kula ngucap sapa Abdah ambana sapa Amr bin Muhammadin kula ngucap sapa Amr ambana sapa Ibnu Abi Rawati an Nafi'in an Ibnu Umar kula ngucap sapa Ibnu Umar kana ono sapa nabi sallallahu alaihi wasallam iku yalbasu nganggo sapa nabi anni ala ing sandal asib tiyata kang bangsa sipti wa yusafiru lan nyemir kuning sapa nabi lihiyatahu ing jenggote nabi bil warsi kelawan minyak warsi wa za'faron lan minyak za'faron wa kana lan ana sapa Ibnu Umar iku yaf'alu agawe sapa Ibnu Umar dalika mengkono lah yusafiru lihiyatahu bil waros al waslu istirahatin.